rasa matu yaktine was Dandang gula ya yo dandang gula banjet manes harum beda tau wong kene nek tembange mau meneng kabeh beda karo ngendi karo nggenku ngene meneng ngene jenengan piye nek enek wong bawa ati karepe dhewe iki meneng ae mergo ora ero ora ngerti ki kedon artine opo kae nembah ih mas kene ki piye Jawa kabeh ngono lho Pan ngematke lah ngerti gatekne ngatak kok nih barang nyapa wong benane gatekne jajal karo mlayu-mlayu kok diguyu kancane semone jiwa ora ta anu noni bengi iki kok ora melu dalange Solo ngapa ya nembe mandiri darak ngono lah dipun kersane aku iki mau genahke kok sesuk kumpul aku tak omongne aja arep ngomong dhewe to Pak BA-ne dhewe Mas mboten Pak mboten napa-napa sampun izin kala wau kalian Mas Bayu karo dene meru aku kok ra entuk kok jalur ra payu pareng ayo lah niki nyatane ya tumut Mbak Limbuk yang ndereke Pak Karang Pandan mare nek melu Mas Anu mare yo ganggu emang dalan liya aja didawake Pandan yo tutupno sik Nduk Cinondralir pepin dane Saraswati tumurun hanawarkan kang wangi biyen sing ngripta guruku Kinarta Sabda Swargi ya yo Nduk anjen iya terus nggih marak sarwingre suarane sing persis kaya iki. Ya. Nyetel radio, ngombe wedang kopi, udah riwis-riwis, samper bledek bayar mati bae ya. Kok endingnya kaya ngono to Mas? Tak kira dirungokno kok. Dirungokke penak kok endingnya samber bledek e piye? Radione sing mati lah. Radione sing samper bledek. Oh, tak kira wonge Mas. Tak kira nek kowe Pan. Nah, mendungane kok mesti aku to. Duh, Bapak Guru
Piye Mas Agus? Mbak Noni iki Kok aduh ngono kok ketok piye ngono to Mas? Jotaan. Aku nek cedak-cedak sine malah ketok-ketok bojoku. Mana tak apa tak doye. Oh. Bojone jenengan apa ya sering gelungan ngene iki? Lho kok piye to, Mbak bojoku kabeh dalange dialoki. Wah melu. Ya alhamdulillah laris berarti Mas. Piye gak dijak kok melo. Pokoke Ora iki. sing disindeni sapa wae. Sapa ngono lho dalange? sapa ae? Sing rada suwe iki Pak Mantep. Oh, Mbak. Kemutan mboten bojone niki. Oh, Pak, kudu ya. Mbak Limbo. Anyar. Oh lah. Karang Kates. Iki nggon sepuluh. Kok ning Malang. Oh, jane sumber pucung mahmu kae to. Aku sok ben anu nyangebruk nggone tanggamu ngono lho. Nggih. Anu jenengan pinara? Ya, ya. Saestu wonten sumber pucung niku daerah kula wonten makanan kuliner khas. Apa iki? Napa Mas? Semuanya dari kali. Water kali. Oh, nggih. Sayuran kangkung kok kali. Segone ya golekno kali. Emang eneng Mas. Nyabrang. Oh. Sampeyan aku itu takon apa nggih bojone Mas Topan iki Gelungan para ki mau to? tapi malah rambutnya kan pemutih. Nggih. Putih. Wah, Gelungane ireng koyo bekecot merambat ke tembok. gila. Ora apa malah tahu kleru. Rambut ireng terus Ya. bule putih. Malah koyo watu diteleki pitik. Kuwi nek kowe kebangetan pitike. Karo bojone kok Mas. Bojoku wayu. Cantik ya Lah, Mas. bojoku Kayak ini- sapa? Bojoku ero ta? Irunge Sahrini. Oh. Irunge kaya Sarini. Lambene kaya Asanti. Aduh, kaya Asanti. Bathuke Satria Baja Hitam. Ambo to rireng, Mas. Nek antenene. Ono antene robot. Iya. Mripate kaya Upin Ipin. Kriyip-kriyip. Terus ya. Mugi tumi ngalah mrengkah wula kang nedeng nandang prihatin antuk pangayomban. Monggo. Sak langgame yo, Mbak yo. Rasa madu mamanesku kang pisah lan aku kunir pita pamintaku tumuli ketemu rasa madu mamanesku kang dadi impianku.
rasa madu memanisku tansah anglam Atur nuwun.